Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sutresna ingkang minulya, kuku ngaturaken sugeng nyongsong Idul Fitri kranten wonten ing dinten menika fa insyaallah kita nglampahi akhir Ramadan ing salebete wangsa 1993 Hijriah. Mugi lampahan ibadah Ramadan ingkang sampun kelampahan kita sakeluarga andadosaken mandhapipun sedaya anugerah ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala lan saged andadosaken jejeke tekad ginebeng kita anggayuh ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila sedaya kala wau layak kita syukuri minimal kelawan ngungelaken kalimat syukur alhamdulillahi rabbil alamin. Para sutresna ingkang mulya, monggo kita lajengaken bahasan kita inggih menika siap-siap ba'da lampah Ramadan nyongsong kefitrahan zahir kita saha batos kita. Para sutresna ingkang minulya, jiwa kita, nafsu menungsa kita ing salebete sasi Ramadan menika sampun dipun gembleng kelawan lampah ingkang khusus inggih menika lampah nebi sedaya tumindak-tumindak ingkang luput, lampah njejegaken sedaya perintah-perintahipun Gusti ingkang saged anjejegaken iman takwa kita, sehingga fa insyaallah jelang sangsa Idul Fitri menika kantun kita anggayuh darajat muttaqin inggih menika darajat ingkang langkung agung, darajat ingkang sampun fitrah utawi suci. Pramila monggo kita sedaya sami badhe mungkasi akhirul Ramadan menika kelawan estu-estu neguhaken rasa eling kita, neguhaken rasa tekad kita lan neguhaken rasa jati kita kagem songsong Idul Fitri 1993 Hijriah. Insyaallah sesuk dinten Senin mbok pilih utawi menawi pengumuman pemerintah duka mangke dinten Senin menapa dinten Selasanipun kita sampun mancik Idul Fitri 1993. Para sutresna ingkang minulya, lajeng nilai menapa ingkang kedah kita wigatosi selama kita nglampahaken lampah ibadah Ramadan setunggal sasi penuh menika. Monggo kita wigatosi, kita bahas pramila monggo kita tetep kados biasanipun nata niat kita nyebaraken penggalih kita lan ngalusaken rasa jati kita amung ajeng-ajeng ridhanipun Allah supados daya hidayah saking Allah ingkang saged pinuntun budidaya bahasan kita awal hingga akhir mangke sehingga tetap hasilipun netesaken manfaat muguna lan mahanani dumateng gesang kita sekeluarga. Pramila monggo kita tetap nata niat kita nyembaraken penggalih kita lan ngalusaken rasa jati kita bahas awal hingga akhir supados sinangkungan hidayah saking Allah supados kanugrahan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala.
Para sutresna ingkang minulya, jiwa utawi nafsunipun manungsa menika tansah ngalami evolusi tahapan-tahapan ingkang dinamis. Maksudipun dinamis menika inggih menika bilih jiwa seseorang, jiwanipun manungsa saged ugi nginggil minggah, ugi saged mandhap utawi turun secara drastis. Lah, tingkat mandhap lan nginggil kala wau dasaripun amung saking perbuatanipun utawi saking lampah kualitas keimananipun piyambak-piyambak sang pemilik jiwa yang bersangkutan. Tur tiap saat ugi tiap wekdal kita tansah berperang kelawan hawa nafsu kala wau. Pertanyaanipun, apakah jiwa kita menika ba'dal Ramadan tasih ngikuti hawa nafsu kemawon menuju tumindak-tumindak ingkang lepat utawi tumindak ingkang jelek, utawi kita saged paripurna nyongsong fitrah kita lajeng tumanduk kita ngikuti hati nurani menuju kebaikan, kesucian, kemurnian jiwa sesuai darajat fitrah yang ingkang sampun kita gayuh kala wau. Lah menika astunipun lapangan utawi wahana peperangan ingkang sejati inggih menika peperangan nglawan hawa nafsunipun piyambak. Nah, peperangan nglawan hawa nafsu kala wau wanci boten saged pungkas-pungkasanipun, boten wonten habis-habisipun selagi nyawa masih ing kandung badanipun manungsa. Lah menika ingkang sinebut jihadul akbar utawi jihad ingkang paling ageng, jihad ingkang melawan hawa nafsu. Para sutresna ingkang minulya, wonten setunggal riwayat saking Sayyidina Jabir radhiyallahu an ngendika kados mengaten. Nalika dumugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiang-tiang ingkang nembe selesai rampung berperang, lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, kowe kabeh tumuju ning tujuan ingkang becik. Kowe kabeh njenengan sedaya pinuju dumateng jihad saka jihad ingkang langkung alit tumuju jihad ingkang langkung ageng. Lajeng para sahabat kala wau tangtu dhateng Rasulullah, menapa menika Gusti Nabi, Gusti Rasul jihad ingkang langkung ageng? Pramila mireng pitakonipun para sahabat, Kanjeng Rasul njawab kados mengaten. Perjuangan seseorang hamba melawan hawa nafsunya ya kuwilah jihadul akbar, jihad paling ageng. Menika hadis riwayat Baihaqi. Pedoman saking riwayatipun Baihaqi kala wau sampun negesaken bilih jihad utawi perang ingkang paling ageng menika perang ingkang lawan hawa nafsu. Pertanyaanipun hawa nafsunipun sinten? Inggih hawa nafsunipun kita masing-masing piyambak. Lah hadis kala wau tegas nanging wonten perjalananipun kaum Wahabi, kelompok Salafi
kata ingkang nolak nganggep hadis kala wau dhaif utawi lemah sehingga boten saged didamelaken dados rujukan dalil. Keranten mekaten boten aneh bilih kelompok ingkang cenderung keras kala wau aliran Wahabi Salafi kala wau tansah remen menyesat-nyesataken mengkafir-kafiraken golongan lintu lan nganggep golongane paling bener. Pramila biasanipun kelompok kados mekaten remenanipun golek kesalahane liya tanpa bisa ngrabah kesalahane dhewe. Lah, wonten sisi menika lah letakipun keutamaanipun jihad melawan hawa nafsu nipun piyambak-piyambak. Ateges ngrayai jithoke dhewe dhisik sadurunge ngerabah njaba. Bilih kita saged anglampahaken jihadul akbar kala wau utawi jihad ingkang ageng kala wau inggih menika jihad nglawan nafsunipun piyambak, pramila kita boten bakalan gampil nyalahaken liyan ananging kita tansah ngreksa goleki ngonceki kesalahane awake dhewe dhisik. Membina, mengatur, mengelola hawa nafsunipun piyambak-piyambak menika inggih menika sampun dados kebiasaanipun kaum sufi ingkang tetep gecolan metode nindakaken kehidupanipun metode tahali lajeng tajalli ingkang kuku sampun bolak-balik ngambali ngaturaken babagan metode supados saged menang melawan perang hawa nafsunipun piyambak inggih menika paling efektif metode tahali lajeng minuju tajalli. Para sutresna ingkang minulya, dados hadis berkaitan jihadul akbar kala wau ingkang dipun siwai kalian kelompok Wahabi Salafi, padahal hadis kala wau tentang jihad melawan hawa nafsu menika kuwatah hadisipun. Lan kekuatan hadis kala wau inggih boten dhaif, sahih. Nah, menikalah kita dalam nemahi kahanan khususipun urusan hawa nafsu kita kedah saged ngginakaken kawicaksanan inggih menika kemampuan untuk menjangkau kebenaran hakiki lan ginakaken panguwasan inggih menika ingkang ateges kemampuan sebagai pelaku kasih dan sayang kepada siapapun dimanapun dan kapanpun. Menika penting dados menawi dionceki mbalik wonten ngriku malih jihadul akbar lajeng metodene tahali tajalli kangge nyucikaken diri tetep inggih menika panca laku ihsan, jujur, sabar, trima, tresna welas asih, ikhlas lan ditumindakake tanpa tansah ngalah. Lah wangsul malih babagan hadis jihadul akbar kala wau estunipun yang berkaitan jihad terhadap hawa nafsu kuwata. Nah, salah setunggalipun ingkang dipun riwayatan Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu an menika inggih ngaturaken ketika nalikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ngaturaken sabda, musuhmu sing paling gedhe kuwi ya kuwi nafsumu kang ana ing antarane loro lambungmu. Lah menika diriwayataken Imam Al-Baihaqi ugi.
Penegasan Rasul kalau menika maksudipun menapa? Musuhmu sing paling gedhe kuwi ya nafsumu dhewe sing ana bertengger di antara dua lambungmu. Nah, monggo panjenengan bersani lambung menika daranipun wonten pundi? Daranipun wonten weteng, waduk, tempate nyimpen panganan. Cobi panjenengan wigatosi. Kalau dikaitkan dengan metode taholi menika menyingkirkan semua yang berbau jelek, termasuk asal rezeki yang jelek harus dijauhi. Ternyata kedudukan dua lambung ini berkaitan dengan rezeki, berkaitan dengan semua makanan-makanan yang akan kita masukkan ke dalam waduk utawa lambung. Nah, di antara dua lambung itu kan ada usus besar dan usus kecil, tempat mengolah sari-sari makanan. Nah, semua dari rezeki yang berasal dari rezeki, bagaimana kita mencarinya waktu itu. Nah, siapapun yang bisa menjaga masuknya sari-sari makanan dari dua lambung tersebut dengan cara yang benar, cara yang tahali supaya bisa tajali, fa insyaallah dia akan bisa memenangkan jihadul akbar utawi melawan hawa nafsunya sendiri. Nanging ingkang langkung menarik inggih menika salah setunggalipun ulama salafi wahabi inggih menika ingkang sinebut Albani justru memasukkan hadis inggih menika ingkang saking Abu Dzar ingkang unanipun ngaten hadisipun jihad kang paling utama ya kuwi jihad melawan hawa nafsu sami kados ingkang diriwayatkan Baihaqi kala wau. Nah anehipun menika kaum Wahabi Salafi menukil hadis menika ing salebete ajaran ingkang dipun muat wonten ing kitab salah satu kitabipun Wahabi inggih menika Al-Jami'ul Al-Shahih. Pramila dengan kenyataan kados kala wau estunipun kalau kita terlalu congkak, terlalu angkuh menganggap diri kita paling benar, kita tidak akan bisa merabah kesalahan kita. Dan itu sangat lucu. Ya salah satu ini saja wujudnya. Dia nggak mau menggunakan hadis yang paling induk, tetapi hadis yang cabangannya seperti itu mana yang dijadikan rujukan. Berarti setali 3 uang tapi uangnya recehan. Para sutresna ingkang minulya, kita gesang wonten ing alam donya menika mboten saged disewaki. Kita harus bergaul dengan berbagai macam manusia. Berbagai macam itu artinya tidak selalu sama, baik keyakinannya, keimanannya, apalagi latar belakangnya. Maka dari itu kita dituntut bisa menjadi lilin, bisa menjadi pemanfaat, bisa menjadi penentram, pepadang. Dan itu salah satu jihadul akbar juga karena kita harus menyisihkan hawa nafsu kita sendiri untuk kemaslahatan ingkang langkung ageng. Nah, pertanyaanipun dos pundi kita saged migatosi karakteristik hawa nafsu ingkang saged kita kelola, ingkang saged kita kendalikan lan saged kita lemahaken supados mboten saged ndominasi tumindak tumanduk kita wonten ing alam donya sakeluarga. Para sutresna ingkang minulya, babagan karakteristik hawa nafsunipun manungsa menika Al-Imamul Ghazali inggih menika maha gurunipun ilmu tasawuf yang tergolong aulia ingkang agung sampun maringi patokan kados mekaten. Imamul Ghazali menika mengelompokkan hawa nafsu menika
ing salebete sekawan macem. Ingkang pertama inggih menika sinebut al-rububiyah. Inggih menika sifat utawa nafsiyah ketuhanan. Menika hawa nafsu ingkang sae menawi dipun implementasi dalam sedulur papat utawi nafsu papat menika klebu aluwama. Senaosa sifat-sifatnya baik lembut menuju sifat ketuhanan, tapi ini tetap tergolong hawa nafsu. Inggih menika menawi Imam Ghazali milahaken nyebutaken ingkang pertama menika ar-rububiyah utawi sifat-sifat ketuhanan ingkang terdapat wonten salebete diri manungsa bilih piyambakipun sampun menguasai genggem pramila menungsa kala wau tamak kepingin tanduk kepingin nambah enggak ana puase sehingga piyambakipun ubud dunianipun lebih dominan daripada rasa jatinipun. Akibatipun piyambakipun yang sudah terkuasai secara ar-rububiyah menika suka dengan jabatan yang tinggi, haus kekuasaan, suka maksa ingkang lintu tiang lintu lan tansah ngrendahaken ingkang lintu dolimi ingkang lintu dan puncaknya tiang kados mekaten kesenenganipun dipun puji uripe kepingin oleh tepuk tangan oleh wah dan seterusnya. Nah pertanyaanipun wonten ing kahanan jaman sakmenika menapa kathah tiyang ingkang sampun dikuasai nafsu ar-rububiyah utawi al-luwamahipun? Fa insyaallah jawabanipun kuwata. Kuwata ditambahi sanget. Kathah sanget. Napa nggih? Napa boten panjenengan piyambak ingkang saged jawab. Lajeng kategori ingkang angka kalih nafsiyah ingkang dipun pilah dening Imamul Ghazali menika kategori kalih sinebut nafsiyah asyaitoniyah. Inggih menika sifat-sifat setan utawi sifat-sifat kesetanan ingkang wonten ing salebete dirinipun menungsa. Bilih sifat-sifat menika dipun pelihara, dipun turuti kemawon, piyambakipun tansah remen merekayasa mereka-reka daya merencana-rencana sesuatu yang buruk, tipu daya dan seterusnya kangge meraih sesuatu ingkang saged nuruti muaskan hawa nafsunipun piyambak, nafsu-nafsu jahat, nafsu-nafsu sesat, nafsu-nafsu keji. Lah wonten ing mriki la menungsa menika dadosipun prilakune senengipun tansah ngajak dateng perbuatan-perbuatan bid'ah, munafik, lajeng kesesatan-kesesatan ingkang langkung gegirisi. Nah, pertanyaane nafsu asyaitoniyah menika ing jaman kados kathah napa mboten? Jawabane nggih kuwatah ditambah lagi swanget dados kuwatah sanget. Dan tidak sulit kita melihat kejadian sehari-hari orang yang dikuasai nafsu syaitoniyah menika ndadosaken kerugian, ndadosaken kesengsaraan, kerusakan di muka bumi. Ingkang kategori 3 nafsiyah ingkang dipun kategorikan dening Al-Imamul Ghazali inggih menika sinebut nafsiyah al-bahimiyah. Al-bahimiyah menika bentuk nafsu menungso ingkang nyipati sifat-sifat hewani utawi kehewanan. Bila sifat-sifat utawi nafsiyah menika dipun turuti kemawon dening menungso, piyambakipun akan semakin menjadi berperilaku rakus,
tamak, suka mencuri, dan makan-makannya itu selalu tanpa berlebihan. Tidur berlebihan, syahwat berlebihan, dan seterusnya yang serba berlebihan. Menika watakipun nafsu al-bahimiyah. Karena segala sesuatu bersifat berlebihan, maka perilaku orang-orang yang sudah dikuasai al-bahimiyah menika sok-sok akan menjadi resiko perilaku menyimpang. Nah, sekarang ada perilaku LGBT, perilaku homo, gay, dan perempuan sama perempuan. Nah, ini semua orang yang dikuasai oleh nafsu al-bahimiyah, sehingga wataknya selalu tidak puas, sehingga mencari cara-cara yang di luar kelaziman, cara yang menyimpang. Lah, pertanyaan dibaliaken mari, napa contoh-contoh tiyang ingkang dikuasai al-bahimiyah ing zaman akhir menika wonten? Jawaban ya tetep angga, sangat banyak. Lajeng monggo kita lajengaken para sutresna. Kategori ingkang sekawan, Imam Al-Ghazali nyebutaken nafsiyah ingkang kategori sekawan niku al-sabuiyah, al-sabuiyah. Inggih menika sifat nafsu utawi kebuasan, kekejian. Dados ini nafsiyah yang akan larinya kepada arah perilaku sadistis, buas, keji, dan sifat-sifat nafsiyah yang ironi lainnya. Bila menungso menika sampun dikuasai dening nafsu as-sabuiyah menika, pramila menungso kala wau senengane bermusuhan, berkelahi, senengane muring-muring, senengane nyerang siji sama satu sama lainnya, memaki-memaki, berdemo, anarkis, cemburu berlebihan, lan lintu-lintunipun. Pertanyaanipun nggih sami, napa ing akhir zaman kados mekaten tiyang ingkang dikuasai nafsu as-sabuiyah menika kathah napa mboten? Jawabane panggah, sangat banyak. Coba pernah lihat kejahatan apa tidak sadistis, bahkan oknum-oknum juga sekarang peranginya juga sadistis. Oknum apapun itu, jangankan penjahat, oknum ini sudah juga seperti itu. Artosipun tegesipun sedaya pilihan kategori nafsiyah yang besar kalawa yang cenderung bisa mudah menguasai kehidupan menungso, hati sanubari menungso, jiwanipun menungso menika estu sampun gegirisi. Artosipun 4 sifat nafsiyah kala wau tumbuh berkembangipun saged sekaligus, ananging tahapan-tahapanipun secara berangsur-angsur menika saged dipun deteksi, diidentifikasi kados mekaten. Ingkang pertama, tahapan pertama ingkang badhe tumbuh monggo dipun wigatosi inggih menika sifat kehewanan utawi al-bahimiyah. Lah, sifat kehewanan menika al-bahimiyah menika menungso tansah seneng nindakaken sesuatu ingkang berlebihan, makan, tidur, ngumbar hawa nafsu tansah berlebihan, sehingga dalam konteks ragawi mawon saged mengganggu kesehatan dohir. Napa malih konteks rohani, nah menika sangat menjadi rohani yang tidak seimbang. Lajeng tahapan ingkang angka kalinipun untuk 4 nafsiyah menika Al-Imamul Ghazali membingkai menjadi 6 tahapan. Ingkang tahap angka kalih inggih menika sifat kebuasan utawi as-sabuiyah, inggih menika nafsu ammarah utawi al-ghadabiyah. Menungso
ingkang terbelenggu sifat amarah menika sama seperti bensin ketika dilemparkan di bara api. Coba bayangkan bensin nek dilempar nang bara api, napa mboten tambah muncelak ing kita. Pasti akibatnya akan gegirisi sanget. Lah, inggih menika sifat as-sabuiyah menika resikonya kados ngaten, kaya bara api, bisa melahap apapun kalau ketika kita diranda marah. Pasti akan mengancam yang lainnya, merugikan yang lainnya, tidak hanya diri mereka sendiri. Yang ingin membunuh, memaki, berkelahi, dan seterusnya sifat-sifat sadistik atau kekerasan. Lajeng ingkang tahap angka 3 inggih menika tumbuhipun sifat kesetanan utawi asyaitonia. Nah, sifat asyaitonia menika tumbuhipun wonten ing salebete dirinipun menungsa menika sakbibare tumbuh sifat kehewanan utawi sifat asabuiyah kala wau. Nah, sifat asataniyah menika bile dipun lepas tanpa kontrol menguasai diri menungso, maka apa yang sudah dinas dalam Quran, khatamallahu ala qulubihim wa ala absarihim wa ala sam'ihim ghishawa, akan bisa mengakibatkan mata, hati, telinga dan jiwanya akan tertutup dari semua nilai kebaikan. Wa na'udzubillah min dzalik. Dados resikone ingkang tahap ketiga menika bener-bener menggegirisi. Kita bisa tertutup mata, hati, telinga dan jiwa kita dari semua kebaikan. Cara berpikir kita juga berpikir yang benar-benar sangat ironi, tidak lazim. Pramila para sutresna ingkang minulya, monggo kita wigatosi gesang wonten ing alam donya menika kita tansah gejolan metani nafsune dhewe-dhewe, kelemahane dhewe, supaya napa kita saged mawas diri, supados kita saged migatosi hal-hal yang kecil menjadi sesuatu yang manfaat besar. Monggo kita lajengaken para sutresna ingkang terakhir tumbuh lan berkembangipun nafsiyah wonten ing salebete diri menungsa menika inggih menika sifat ketuhanan utawi al-rububiyah. Lah, amung sifat ar-rububiyah menika lah menungsa menika kagungan secercah harapan. Senaosa menika tetep kelebu nafsiyah, menawi kita saged mengelola dengan metode tahali menuju tajalli, fa insyaallah sifat-sifat keempat yang dominan nafsiyah kalau wau saged kita arahkan menjadi sifat-sifat yang positif. Artinya kita bisa menuju tajalli dumateng Allah, menuju makrifat dumateng Allah. Dengan cara apa? Metode yang paling efektif inggih menika metode tafakkur, atau dalam bahasa Jawa metode semedi, metode meditasi. Ing salebete Islam sinebut metode tafakkur Allah. Dan itu sarana yang paling efektif untuk mendekatkan diri taqarruf ilallah dumateng Allah. Orang yang bertajalli menggunakan metode tafakur, maka fungsi akalnya selain memberikan keempat sifat-sifat kalau wau secara terkelola, maka dia akan juga mudah teraliri hidayah Allah. Karena apa? Dia selalu bertakarruf, mendekatkan diri kepada Allah dengan cara tafakur. Tafakur itu di samping hatinya eling, batinnya juga mengucap, bibirnya diam tetapi juga mengucapkan dengan tanpa getar apapun puji-pujian kepada Allah,
keagungan-keagungan Allah, asma agungnya Allah, sifat agungnya Allah, af'al agungnya Allah, zat agungnya Allah akan dipersonifikasikan ke dalam lautan jiwanya, dalam getaran resonansi yang begitu halus, sehingga semua itu akan menjadikan getaran yang mu'adzib atau getaran-getaran yang ajaib menjadi sesuatu yang simultan terhadap tubuhnya, membangun energi positif, sehingga getaran-getaran ilahiyah yang sinebut hidayatul hidayah utawi kuncoro suci sangat mudah mengalir dalam setiap relung saraf-saraf yang simpul saraf yang ada pada diri manusia bersangkutan. Pramila para sutresna ingkang minulya, hanya dengan menggunakan akal, sifat manusia yang berupa 4 tadi yang akan cenderung membawa energi negatif akan terrecover secara otomatis menjadi simpul-simpul kemaslahatan atau positif, membentuk tatanan halus sistem kinerja batiniah rohaniyah yang benar-benar suci. Dengan akal kalau wau pula menungso yang akan dihinggapi sifat-sifat nafsiyah kalau wau baik sataniyah, ububiyah dan seterusnya kalau wau akan berubah menjadi aliran-aliran energi magnetik positif yang akan merecovery seluruh jaringan syaraf memori dia menjadi seorang rohaniawan yang tangguh menghadapi segala kahanan dengan bekal obor kuncoro suci hidayatul hidayah amung ridho Allah semata. Maka dari itu dengan metode tahali tajali itu Allah menurunkan agama Islam atau ajaran agama itu sebagai simultan kurikulum untuk merecovery semua kahanan yang akan berakibat negatif itu menjadi resonansi-resonansi yang selaras membentuk energi positif. Jadi agama itu mutlak perlu. Dan parah salah kaprahnya sekarang dengan kebebasan teknologi informasi, banyak orang-orang bersikap seperti anti agama. Bahkan kemampuan yang serba sedikit untuk mengenal batinnya dia, mengenal rasanya dia, seolah-olah dia sudah bisa menguasai semua hal. Padahal kelemahan dia yang paling vital tidak dia sadari. Pertanyaannya, kuku namun sederhana kalau ngetes orang semacam itu. Kita tanya saja, kamu ini profesimu apa? Meskipun dia mempunyai murid padepokan yang megah semegah apapun, kalau kita tanya, profesimu apa? Nah, dalam menjalankan profesi itu yang bersangkutan, kira-kira dari yang digerakkan umpamanya 100 fungsi yang dia emban, apakah 80%-nya sudah terwujud atau termanfaat, termaslahatkan? Pasti jawabannya hampir separuh persen saja belum bisa dijangkau. Artinya apa? Meskipun dia sudah mengakui seperti orang yang agung, orang yang sudah ampuh, orang yang sudah manunggal, tapi dengan cara pengetesan profesimu apa sudah kamu emban sesuai dengan maksimal persentase yang sudah bisa kamu jangkau? Jawabannya pasti tidak. Itu menandakan bahwa dia tetap dhaif atau lemah hina. Tapi dia tidak akan pernah menyadari. Tetap menganggap bahwa dia adalah orang yang sempurna. Pramila para sutresna ingkang minulya, jangan matikan akalmu, karena akal itu sumber energi positif mengenal Tuhan lebih sempurna. Tanpa menggunakan akal, engkau akan tersesat semakin jauh koyok-koyok. Ingat, capaian koyok-koyok kalau kita tanpa menggunakan akal.
betapapun berfungsi dan bertujuan mencari kebenaran, kalau dia menanggalkan akal sehatnya, maka keterbatasan dia tidak akan pernah dia sadari. Dia seperti katak berkungkung tetapi dia tetap dalam tempurung. Pramila kagem ngeraih kebenaran yang sempurna, Allah memberikan petunjuk kagem tiyang ingkang purun nampi agama, purun bika iman, dan purun bika Islam, purun membuka ihsanipun, ketakwaanipun dumateng Allah, maka dia akan bisa terbimbing dumateng kehidupan utawi gesang ingkang estu agung. Dan piyambakipun tansah saged anyingkiri tumindak ingkang luput. Dados sifat-sifat ingkang kuku aturaken yang berbau nafsiyah kala wau ing inggil menawi dipun biaraken boten diperangi kelawan ibadah dumateng Allah ingkang banyak, terutama dengan metode takarruf Allah, mendekatkan diri dumateng Allah kelawan metode tafakur atau metode tahalli menuju tajalli, fa insyaallah kita akan kabotan mengarungi hidup yang penuh dengan samudra nafsiyah, godaan dan propaganda lain sebagainya kalau wau. Para sutresna ingkang minulya, sebagai kesimpulanipun, wonten sanepan ingkang indah dipunaturaken kados mekaten. Senaosa perilaku-perilaku binatang buas menika selalu menginteh jati diri menungsa dalam gelar kehidupanipun kados binatang buas, bahkan perilaku kados karakter-karakter hewan lintunipun, baik anjing, perilaku babi, perilaku khimar utawi jaran, utawi uge inggih perilaku hewan lintunipun jinak seperti burung merak, utawi yang bodoh seperti khimar, kathah ingkang langkung remen ngutamakaken tiang-tiang lintu atas diri mereka piyambak, inggih menika perilaku ayam jago. Ananging bilih saged berperilaku sangat jinak, penurut kados burung merpati utawi dara, utawi perilaku hewan pendendam kados unta, uga perilaku kados wedhus utawi kambing, lan perilaku ingkang mirip serigala jahat, bengis, lan lintu-lintunipun, bilih persamaan watak-watak hewaniyah kala wau dados perilakunipun, maka yang tampak adalah semua kebencian, semua kekejian, semua kekejaman. Nah, bilih perilaku-perilaku ingkang dipun kedepankan adalah menahan hawa nafsu, maka ketentraman, pepadang, nentem makilian adalah wujud hasil akhiripun utawi kemanfaatanipun. Pramila terhadap tarik ulur dinamika nafsiyah jihadul akbar melawan hawa nafsu kala wau, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring atur kados mekaten. Jikalau tidaklah setan-setan itu mengelilingi hati anak Adam, maka niscaya mereka dapat memandang ke
alam malakut yang tinggi. Artosipun ngaten. Seandainya bukan setan-setan itu yang mengelili hati anak Adam, dados hati anak Adam ini dipun sanepaken dikelilingi setan-setan. Kalau tidak dikelilingi, maka niscaya mereka dapat memandang ke alam malakut. Dados dia kalau bisa terlepas dari pengelilingan setan, kalau dia akan bisa memandang di dalam alam kemalaikatan atau alam kepatuhan. Pramila kesimpulanipun kala wau, seorang bayi pun sanepanipun akan jika diberikan kebebasan boleh merangkak. Monggo panjenengan wigatosi kesimpulannya. Kalau kita hanya nuruti hawa nafsu tanpa kita menggunakan rambu-rambu metode taholi menuju tajali atau metode yang sudah diajarkan dalam ajaran agama Islam, maka kita ibarat bayi yang dibiarkan saja tanpa pengawasan. Contohnya jika seorang bayi itu diberi kebebasan, bayangkan boleh merangkak semaunya tanpa diawasi, merayap, berputar, tengkurap, dan makan apa saja yang ada di sekitarnya. Itulah kebebasan, dan itu pula seandainya syahwat nafsiyah itu tanpa dikelola. Bayangkan bayi ya yang tidak mengerti ini dan itu merangkak liar, apapun yang ada di sekitarnya diambil, diemplok. Coba bayangkan apa yang akan terjadi terhadap bayi tadi. Pertama mungkin sang bayi akan selalu meronta. Karena apa? Dia merangkak di jalan yang kasar-kasar. Belum kali kena duri atau beling dan seterusnya. Sang bayi akan selalu ingin mengeksplor diri. Bergerak bebas semaunya. Menjelajah seluruh ruang ananging. Bile wonten sang ibu dengan penuh kasih sayang akan ngangkat bayi kala wau, ngajari bayi kala wau melampah di teta. Lajeng dibimbing pelan-pelan. Nyekel kerikil dipun cepeng malih dipun buang, boten pareng diemplok. Nyekel beling dipun cepeng dipun buang, boten pareng diemplok. Nyekel paku dipun cepeng dipun buang, boten pareng diemplok. Maka sang bayi akan selamat hidupnya. Begitulah sanepanya kalau kita menuruti hawa dan nafsu, itu ibarat bayi yang tanpa diawasi oleh sang ibunya sebagai sosok yang akan mengasihi, menyelamatkan dia dengan penuh dengan kesadaran. Para sutresna ingkang minulya, dados kesimpulanipun kados kala wau gambaranipun sederhana. Inggih menika sedaya nafsiyah menika dalam kerangka syariat Islam menika sampun dipun wigatosi, dipun ajarake lan dipun metodake bagaimana kita cara mengelola nafsiyah kita sehingga ibarat bayi yang dilepas tadi, tapi syariat Islam itu ibarat sifat ibu yang penuh kasih sayang atau Tuhan terhadap hambanya atau ibu terhadap bayinya. Selalu akan menjaga, jangan sampai merayap pun beset kena beling, kena eri, menggapai pun jangan sampai sembarang itu diemplok dan seterusnya. Sehingga sang bayi akan bisa tumbuh sehat, selamat sampai dengan dewasa. Kirang langkungipun kukuh saged namung atur kala wau untuk khusus menyambut Idul Fitri 2021 mugi kita saged dados tiyang gesang ingkang awas dan selalu ngrayai cithoke sebelum menatap ke depan. Sehingga dalam hidup kita selalu mawas diri tanpa harus memperhatikan kesalahan orang lain, tapi kita migaten kesalahan diri kita sendiri supaya kita bisa lebih memperbaiki diri, bermanfaat terhadap liyan nentremaken dan saged dados pebadang kagem sedaya makhluk yang berada di muka bumi ini. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah bi ridha wal inayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Idul Fitri 1443. Mohon maaf lahir dan batin. Mbok bilih kuku selama berkata-kata atau bersilaturahim dalam dunia maya menika wonten atur ingkang lepat atau sesuatu yang juga lepas kontrol, estu kuku nyuwun gungi pangeksami sekeluarga lan bila wonten sesuatu yang manfaat maslahat terhadap apa yang kuku aturkan, estu pun kalau wau saking Allah Subhanahu wa taala, kuncara suci saking Allah, ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Billahi taufiq wal hidayah, biridha wal inna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih wonten edisi salajengipun, matur nuwun.